Oke teman-teman, hari ini saya mau bongkar-bongkar nih lagi anak barongan ijo-ijo kaya rambanan iki. Iki barongane njaluk dibongkar lagi teman-teman, padahal wis dadi barongan iki. Duh, sik paluku ketot teman-teman iki. Kayak kene. Palune ketot. Bobotnya ya wabut ya teman-teman. Iki lho, tak angkat tangan siji ngene. Tanganku juga krowoso kemeng. Lah iki delon. Juamange kaya anu, godhonge klengkeng teman-teman. Iki lho, ijo-ijo. Iki nek tak deleh nisor klengkeng kene. Koyoke sing ketok ki nggur birune tok teman-teman. Lah iki ijone ini menyatu dengan alam ya teman-teman. Lah tak deleh kene koyoke ijone iki langsung seperti ular teman-teman, ular hijau ngono kae. Tur sing ketok yo birune iki tok. Jadi ini penyamaran yang sungguh-sungguh indah ya teman-teman. Ibarat ula iki ulane iki ndelik ning godhong-godhong kono. Iki bongkar mangape teman-teman. Lah iki mangape nggur sakmene tok. Iki nek didelok kadoh pas digawe main no kaya ora mangap teman-teman. Jadi kaya piye ya? Mangap ya ora mangap nemen, terus mingkem ya ora mingkem, jadi rondok agak-agakan ngono ki lho teman-teman. Makane mangape kita wombokkan to ben iso mangan klopo ya teman-teman. Jadi nek barongan ini kan pas main ini mesti hadiah klopo, nek gak ngono gedang ya teman-teman. Makane kita wombokno. Ku ben mulih-mulih ki iso nyangking klopo. Lha iki mangape nggur sak menit tok, terus silate ini kita ganti juga. Ini gawe kulit teman-teman. Nanti kita ganti pakai seng. Gak iso mantul-mantul soalnya pakai kulit iki lho. Lowemir kaya anu lemah syahwat iki cara wong iki tangi turu rasa-rasen ya teman-teman. Iki lho kaya ngene lowemir ngene. Iki cara wong iki jek siuman teman-teman. Terus untuk sungute lah iki dengi wonge bingung sungut apa. Terus takok aku ya bingung pisan teman-teman. Lah kuwabe sungut kan carane iki wis enek. Akhire wis ijo ae lah. Ijo ae. Ben beda karo kancane to. Asline njaluk maron teman-teman. Maron iki gathuk karo iki ora ketok. Wis ijo ae. Akhire gelem. Iki kan tunggone bocah dek iki teman-teman. Aku masang jamang. Jadi jamange iki bekas teman-teman iki. Jamange bekas ini harga murah. Yo anyar cuman wis dipasang teman-teman. Dipasang ning ndas sitoke. Terus diganti lagi di sini. Kan ndase iki yo oleh jol-jolan teko postingan teman-teman. Ndase ini murah banget iki jol-jolan teman-teman iki. Ijol putihan oleh ndas cat iki. Jadi bocah iki duwe putihan karo jamang bekas welek ngono jamange. Terus dijolno iki. Lah iki oleh kaya ngene iki. Ukuran 22 teman-teman iki kaya iki. Terus untuk sisike wingi akeh tapi mbuh muawut nek noto terus kita tuwoto lagi. Senajan tuwi tipis ya teman-teman iki tuwi tipis banget iki sisike iki. Duh kaya ngene. Terus kakean loro akhirnya tak gawak iki sisik apa kok akeh. Terus renek gathukane teman-teman. Wis tak gawak ae. Terus ki rambutnya juga kecil-kecil banget. Sadek sawitik pisan. Pendek iki. Ya bos yang penting aku wis tak pasang ngono ya teman-teman nek rambut ki terus enek gondele barang. Terus belakangnya ki enek tulisane. Iki catku teman-teman iki. Cuman gak tak clear memang ini murah ya teman-teman iki cat apa nek ngarani ekonomis parsi bocah-bocah pelajar ngono kae. Ya sedina dadi ngono kae lho teman-teman, bocah njaluk sedina dadi jadi ya wis ngene iki cacatane. Lah iki tumpukane ya ora akeh, jira lupa terus enek garise iki barang. Ya ora rapi ya wis ngene iki teman-teman iki jamange iki kaya anu kaya dalan gronjal teman-teman. Lah piye? Dirabangane bayah lho iki lho jerawut kaya ngene iki. Iki ngecate iki wah sampai muring-muring saya teman-teman. Lah piye mergo
jamange koyo dalan gronjal ngene. Iki asine warnane merah terus tak blok putih. Terus tak gambari geni iki. Iki jamange anu teman-teman apa? Kulite jelek. Iki gak iso kaku iki lemes terus. Iki pomo apa nek ngarani? Blengkere iki kawate iki tak buang iki langsung mingkup ngarep ngene teman-teman. Iki jamange iki kulite sing putih-putih kaya anu lho teman-teman. Apa nek ngarani iki? Kaya jamur ning tempe utawa ning tahu ngono lho teman-teman. Lah ngono kuwi warnane. Jadi ki jamang uyahan nek ngarani jamang elek lah iki. Kintul ra iso anu. Ya nek kaku iso kaku ya teman-teman. Maksudnya gimana gak bandul soalnya tak blekeri pakai stainless iki. Tapi nek dicepot blengkere langsung turu teman-teman. Jadi jamange langsung bubuk manis ya teman-teman, ora iso kenceng lagi ngene, langsung bubuk ngelimpruk ngene. Mburine iki ana tulisane Otsukare teman-teman. Lah iki kaya anu ya, basa Jepang-Jepangan ngono kae. Lha iki lho, Otsukare. Mbah artine apa iki? Paling bocah anu teman-teman iki, kakak ndelok kuwi apa nek ngarani iki? Drama Jepang iki, ketara iki. Lah iki Otsukare. Kaya anu lho teman-teman, apa nek ngarani iki? Drama-drama Japanese ngono kae lho teman-teman. Paling bocah seneng delok kuwi. Delok apa Japanese kuwi. Delok apa nek ngarani Maria Ogawa apa anu kuwi. Kakek Sugiono ya teman-teman. Paling iki terus terinspirasi akhirnya ditulis ning kene iki mbuh artine apa iki. Mbuh ikeh kimochi mbuh apa sing penting iki kon nulisi ngono akhirnya tak tulisi ya teman-teman iki Jepang-Jepangan ngene iki mbuh apa artine iki Otsukare iki paling ngene iki oh telesu karo rere ngono paling ya teman-teman mbuh apa mbuh iki re iki kamu re apa lah mbuh iki opo iki gak roh artine aku teman-teman iki kakak ndelok drama Jepang-Jepangan yo ngene iki akhire ditulis ning cepaplokane barang ngene iki. Sesuk nek ndelok drama Korea ngono utawa drakor ngono sesuk genti ditulisi drakor ya teman-teman opo ngono. Sing alah sing aneh-aneh ngono ben ketok engko nek wiraswarane maca iki tulisane iki ikeh apa-apa ngono sing penting nyeni ngono lho teman-teman, sing penting nyeni ngene kan nyeni teman-teman. Apa iki jenenge iki? Otsukare. Warogo, cepaplok Otsukare. Entah nek ndase iki mbuh garapane sapa ya teman-teman wong iki nemu ning postingan. Jadi dirimu nek pomo ngerti, lah iki garapane sapa langsung komen ning isor teman-teman. Kalau tak sepil nang isorane barang. Ngisorane kita sepilkan teman-teman lho iki beyo ki anak emas barang teman-teman iki lho anak emas iki kira-kira pirang karat ya teman-teman iki emas iki pirang karat iki beh lagi tembus kene kok kene langsung rene ya teman-teman iki peh iki kira-kira nek diguadekno utawa didol iki langsung dapat anu ya teman-teman 1 hektar tanah sawit ya teman-teman iki kira-kira nek didolno langsung entuk 1 hektar teman-teman. Terus untuk ikine lah iki apa iki nek ngaran iki gocelane ya teman-teman. Iki gocelan sakmene lho padalan. Lah iki kalian lihat utawa dirimu lihat tangan saya ini. Lah ini kecil banget tangan saya ini. Iki nek bagine wong liya iki sudah kecil ya teman-teman. Lho sakmene iki kira-kira nek bagine wong liya iki sudah kecil bet ya teman-teman. Tapi nek bagine wonge ini kurang kecil teman-teman. Sakmuene cilike iki kira-kira nek bagine wong liya iki wis keciliken tapi nek bagine wong ini kurang kecil teman-teman iki sakmene iki lho beh sakmene iki njaluk diciliki teman-teman tapi ya ora apa-apa nanti kita grendo ae teman-teman nek ra digrendo ki ra kena soalnya harus langsung halus ya teman-teman lah iki benjo iki
Wah iki benjo iki kok ya kotak ngene teman-teman. Terus ning kene iki ya nek tulisane lha iki 0706/2025 berarti barongan iki kira-kira baru 1 tahun ya teman-teman. Terus ki barang iki boncal lek. Soco teman-teman, tapi rapopo iki awet. Ini iki awet panggane soco-soco. Iki wis enak lime iki bekas dilem iki teman-teman. Lah iki bekas lim-liman iki. Ndase iki wis mening ya teman-teman. Iki nek dige main kira-kira iki wis iso nyucrut. Lah iki. Soale mburine bagian kene iki gawedi terus mengarep ini kecil banget iki teman-teman. Lah iki. Cuwilik sakmene. Jadi iki nguwike ngene teman-teman. Lah makane kan untuk siunge delon. Siunge iso ngene. Senajan ukuran 22 punjul ya teman-teman iki barongane tinggi soalnya. Tapi nek cate barang ki aku yo ora ngerti mbuh cate sapa iki. Lah iki tak sepilno cate. Iki pakai biru anu ki, biru ndok. Ndok asin teman-teman iki birune iki. Jadi biru ijo. Terus iki wingi tak pasangin nah iki asine ora ngene teman-teman. Kene dhuwur kene. Dadi ora ketok terus tak ngisorno iki lha iki. Lah ngene kan ketok ya teman-teman drone. Lho wis hae iki kira-kira iki. Terus sisik sing kene iki tak buang jadi belakang iki enek sisike cuman tuwe pis. Ya sing kok nek dipasang malah anu nglimpruk akhirnya tak buang tak kayak iki tok. Lah iki enek ping-pinge iki mbuh apa iki jenenge variasi apa iki. Nek jamange iki harga murah teman-teman iki jere bocah iki jamang kulit dengan spek seperti ini untuk harga 500.000 teman-teman lagi. 500 sih wis tak cete loh teman-teman duduk putihan. Jadi wis tak cete iki yo grenjengan ya teman-teman. Lah iki grenjengan. Cuman yang ini iki teman-teman speknya kan harganya iki 500 aslinya kan nek jamang kulit ini iki 1 atau 2 juta ke atas ya teman-teman. Beuh. Tabrak opo ki, wah enek kodame teman-teman. Kira-kira enek kodame iki. Tak review ngono tok langsung dimbruki rene teman-teman. Wah kira-kira opo iki kodame iki. Sik tak duluke teman-teman. Tak trowawange sik. Wah kira-kira opo iki kodame iki. Nek ndelok-ndelok mripate iki, kitoke iki anu ya teman-teman. Bunglon. Kodame bunglon teman-teman iki. Barongan ini kira-kira kodamnya bunglon teman-teman. Lagi mripate delok mentiling rene. Wah. Ki nek bengi iki kira-kira bisa berubah jadi gelap ya teman-teman sing bagian kene iki. Nek awan iki kira-kira bisa cerah lagi teman-teman. Ki berarti ki kodame iki bunglon teman-teman. Bah iki lho delok. Iki nek kok adoh ngene iki warnane kadang ungu, kadang coklat. Ya kan anu sak klebatan kan gonta-ganti warnane teman-teman. Berarti ini kodame bunglon ya teman-teman. Bah medeni iki langsung dimbruki mak bruwek ngene aku. Wis ngono ae teman-teman. Timbang aku kesurupan ning kene to. Lah kayak kucing ku kesurupan wisan ke. Wah, wis gulung-gulung dhewe ke. Tuh, ya to. Sing cilik. Wah, iki wis kodame ngamuk ya teman-teman. Wis ngono ae teman-teman kok dilanjut ning video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juwos.